Satya Krishna Dia, jabatan fungsional Pranata Komputer Terampil, asal dari Satker BSPJI Palembang. Saya akan mempersembahkan lagu yang berjudul Perahu Layar. Gembira angweran-weran banyune segara yen numpak prau layar ing dina ke pariwisata praune wis nang banyu dinela ora jemu-jemu karo sembuyu nilangake rasa lumtrasu ading jawel ning jebule sore ditinggal